lepaskan saya, tolong, aku kate diicelik. Hei, kon niku wedok lapo nggih suarane jarjit? Mentil. I love you mentil. Lapo rudal iran anjok ini? Loh. Aduh, gak sempat menghindar kayak di sinetron azab. Loh. Lapo iki kok tambah ngene? Aduh, sing ngedit mbone ancuk. Adegan ini malah dibolan baleni. Bongko kondal kena jurusku sing aku dhewe karo jenenge. Walah, sing teko malah lanangan double kuat. Kuat dasen mbek kuat ceren. Yo, ya opo sih kon iku tel? Wis ditulungi kok sik mbesung kuteremu. Wis kena icelik akon. Walah, rupane rembes. Pikirane icelik tok. Loh, wis acul. Aku bebas, Mas Bentel. Aku padamu. Masih raimu kadasen mbek kuat ceren aku tetep padamu. Walah, jangkrik tibakno ngipi. Wis meh kokop-kokopan mbek mentil, dadakno ngelilir. Jamput nyipi mbokne ancuk. Garakno wong bad mood ae.